tur pasugatan ketoprak mataran dalu punika saking paguyuban parah budaya badhe ngaturaken petilan suminten edan cempluk katindakan dening sederek Tati Lestari Hatayan wondene gento katindakan dening Solikin gento katindakan Solikin petilan lelampahan nalika suminten wonten ing pasar lajeng kacegat dening gento sugeng ndangetaken lan sugeng munek-munek Mister apa? Ki ngene iki nek ketoprak la kompak iki ngene iki. Begitu apa? Iki suradane sapa, Pak? Hah? Suradane sapa? Apa? Surada. Sutradara. Sutradara kok Sulada? Apa iki cempluk napa? Kae cempluk kowe gentro. Oh, ada ngoten mau. Apa mboten ngabari jenengan mau. Iki wis nganggo mek kok rasa ngabari mengarep ketoprakan kok dadak layang-layangan. Begitu gamelan mandek langsung guyu. Buk, Mbak Yu, ngono kuwi dadi wangun ora ketok nek gagah. Oh, nggih. Dadi gamelan dadi kula gento niki. Hah? Dadi kula gento. Gentro. Mbok ket mau ngabari, Pak. Pak, cempolon ndasmu lho. Siap. Iki kula gento. Ya, tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Sik. Belajar guyu sik. Gentroy anake Surabangsat. Kuwi iki maling gulik-gulikan kawing dendel tasine. Lah turine mau kan guyu. Guyune. Ngono. Ya coba sik, coba sik. Wah, iki anu lho iki iso penonton do balekke karcis lho iki carane. Tetep rawangun, Pak. Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Ceblok. Pripun, Pak? Suarane sepiro, Pak? Piye muni piye? Ceblok. Peluk. Anak gendro kok cemblek. Mbak Yu, ngono. Mbak Yu. Nah, Ngapa? Mrene yo. Kon ngapa? Kowe arep ngenehi aku apa? Njalukmu apa? Aku ora njaluk apa-apa. Kowe arek ngenehi apa? Kene-kene lele adikku. Kowe kan pernah adikku to, Le? Iya, Mbak Yu. Iya, arek ngenehi apa karo Mbak Yumu? Ngenehi apa-apa? Ora ngenehi apa-apa kok asa nganggo nyekel to. Omongan sing bener sik, njaluke apa? Saiki awak dhewe kan apa ki jenenge seduluran. Kowe pernah adikku, aku Mbak Yumu. Lumrahe wong dadi kakang adi ngono ki ya omong sing apik-apik. Ngene ya, Yu. Iya, piye? Aku kuwi ayo kaya ngono kae mau. hei, Apa? omong kok. Ketoprak kok manut wong delok. Aku tresno karo kowe. Ayo kaya ngono kae. Ngono. Aku tresno karo kowe, Pluk. Maksudnya piye to? Maksude Nek omongan ngematke kene lho. Ora ngematke ngendi-endi matane. pengen ngematke sing kuwi. Ngematke raine kok ngematke kok ora sing kuwi. Mbok nek karo Mbak Yune iki mbok le omongan sing jelas kene lho, kene le. Ngeja. Tene lho, toh gentoh. Ngene ya, Yu. Iya, heeh. Rada anget e Yu awakku Yu. Piye? Iki aku tresno karo kowe Yu. Ora lho, kowe iki urung-urung kok wis ngomongke tresna iki maksude Lah aku piye? ki ket mau le nunggu kowe lho Yu.
Ora lho, aku urung jelas kowe kok teka ngomong tresna iki maksudnya piye? Kan di benak hatiku apa? Neng Iki aku wis suwe ngono lho, nyimpen rasa tresnaku karo kowe iki. Tenanan apa piye? Lah ya tenanan. Kowe ra eling apa piye to? Kok sik to aku kok isih gagal paham to iki. Kowe seneng karo aku, maksudnya iki aku kan seneng antarane Kakang karo Adi ngono. Udu yo. Lah? Ning aku tresno karo kowe yo. Iya, tresna kowe adikku, aku Mbak Yumu, kuwi tresna ora apa-apa, tresna sedulur ngono lho. Ya tresno sedulur ning ya ana tresno liyane yo. Tresna liyane maksudnya piye? Mosok ora paham yo. Loh, aku ora paham tenan lho. Aku karo kowe kan sedulur. mati iki maine lanang mati. Sing wedok pinter omong. Dadi ngene lho yo. Ngono. Dadi ngene lho yo. Iya, piye? Aku kuwi Heeh. pengen mbok ladeni yo. Tak ladeni kowe pengen ngopo ngombe? Pengen madan tak jupukke. Pengen mik yo. Iya. Kaya kok bareng mi kok suarane cilik pengen mi. Pengen mie apa? Ngene lho yo, kowe kok ora dong-dong to yo. Lah ya aku ra dong tenan lho. Wong kowe iki adikku ngono lho. Kurang nyerak. Kowe iki ngladeni aku ngono lho yo. Ladeni. Kaya cara dene uduse mbok bapak. Ning bebojoan ngono lho yo. Bebojoan? Heeh, rutu bareng ngono lho yo. Apa? Rutu Lutu iki apa? Pak. Apa lucu iki apa? Rutu Lutu iki apa? Rutu iki ngene. Kowe dong-dong yu. Kowe pengen piye? Pengen ngene? Ya yo tak ngene. Tanganmu kene, aku sing dhuwur. Wah, kowe Kowe iki. sing ngisor. Aku dhuwur ngisor gelem yo. Ning udu kuwi lho yu. Lah piye? Gentong, ngger-ngger, tole. Dadi bojoku ngono lho yu. Dadi bojo? Heeh, gelem ya yu. Ora. Aku pernah sapa kowe iki arep seneng karo aku dadi bojomu iki? Ya kowe iki Mbak Yuku. Ya ora oleh. Oleh yo iki. Sing lho, Aku ki anak siapa Pak? bangsa. Surabangsat. Aku kuwi anak Surabangsat. Lah iya aku ngerti kowe anak elek bangsat. Kuwi watakku ki begal lho yo. Gaweane ngeju main karo medok lho yo. Iya, aku paham. Aku ngerti nek kowe iki gaweanmu kaya ngono. Iki nek kowe ora gelem tak paksa ning kene lho yo. Ya ora ngono kuwi, mbok kabeh iki dirembuk sing apik-apik. Iki bener apa salah kok? Bener. Gendare iki apik ora to, Pak? Ayo gendering yo tuku raimu untuk papat. Ku gek ora laras to, Bro. Sing larasi lambemu kuwi kok. Lho. Kok apa ya? Cocoke kono sik. Ya yo. Kok ya yo? Dicocoke yo. Mah. Ora lho gendho mbok kowe iki elingo. Aku ki sapa? Kowe sapa? Nek tresna kuwi ya mbok liyane aku ngono lho. Langsung gandrung. Piye? Aku lagi obo iki. Ya apa kono karepmu? Wah, njaluk pelok ya. Iya. Monggo lambene larase slendro. Aja ganggu kowe. Oh iya. Tak pangantah. Ayo Eling yo. kok, Belum ya yo. eling. Ora Laras rumen. Kleru to. Laras ngono. Kleru to. Kok njaluk pelok barang. Yo slendro. Mbok dicocok. Oh ya pelok kowe pelok. kaya ngono kok ya arep seneng karo aku ngono lho kowe iki. Wong seneng iki bebas yo. Lah ya paling ora rak ya ndek ututan apa ngono. Barang yo konsentrasiku apa, Pak? Oh, Kurang iki lho, konsentrasi. Lah ya kuwi maksudku. Laras rumeng suara wah. ni
sembrono lho, Blok. Wong gendo kok jogetane kaya ndolalak. Ya karang Kok aku kan aja sembrono piye? kowe iki mau bar ndemok apa? Demok dodo. Tak wales lho. Kowe arep males? Oleh Wani? ra, Pak? Entuk Wani? bebas. Oleh. Wani? Wani? Wani, Blok. Demok nek wani demok. Cepet. Ya ana wiyaga dipethuk kijang polisi kowe. Wong kok arep sembrono karo Mbak Yune. Prajian. Ora Ora sembrono iki ngajar. tenanan, Blok. Lah ya aku kudu piye nek kowe ngono kuwi? Kudu gelem ngladeni aku. Ya aku ra sudi no, wong aku ra seneng karo kowe. Kowe iki adikku. Gong nu dak selak lali. Yo, taman gong. Ayo terus. Gong nu teng wi gunung lho. Iya ngapa? Neng wetan, kono wetan apa kulon, Blok? Mbok ora ngerti. Wetan ya gunung. Kulon gunung. Kowe tak cedhaki to, Blok. Ora. Tak pepetke gangan. Ora. Tak shoot. Kowe arep susut gundalmu tak tutuk tenan lho. Pepetke kotak lho, Blok. Ora. Ora kena dumak-dumak. Wah, iki sing lanang ketoke brahi tenan iki. Kok kowe ngelingmu lho ta? Aku iki sapamu? Wong kok leng gemeske kok tak tutuk-tutuk gundule tenan kok. Sing nuthuk aku, Blok. Ora ngono kuwi to, mbok madhep rono. Aku ki engko ndak wondo kena bokongku ngalih ngono lho. Gelem ya, Blok. Ora. Aja sembrono ta, to gentok. Lir putri Doro Wati tak tak Jangan kuwi ta. Ditampa arep tandai karep penonton. iya aku wis menggah pindho lho, Blok. Lah ya aku arep menggah ping pira-pira nek aku ora gelem arep piye? Kudu gelem, Blok. Ya ora, aku jek eling kok. Kowe iki adikku ya. Ayo adik njaluk laden kok ora diladeni. Lah njaluk laden nek njaluk wedang tak ladeni, njaluk sego tak ladeni. Ya pertama wedang, sik. Waduh. Terus bar wedang, Bar wedang madang. Madang, Blok. Nah, bar madang rasa ngantuk. Rasa ngantuk terus turu, Blok. Iya, engko tak turokke. Turu Kowe pancen nek duwe lambe lunyu. kowe kuwi sing senengane mancing-mancing. Asline kowe iki tresno to karo aku, Blok. Ya ora. Aku si eling lho, kowe iki adikku, aku Mbak Yumu. Ning kowe nglirak-nglirik aku terus lho. Lah ya aku nglirake mergane aku mesake karo kowe lho. Wong wis tuane sakmene kok ya urung duwe jodoh ngono lho. Lah ya mula kuwi aku anane Mbak Yuku ya. Aku nyenengi Mbak Yuku. Ya ngono ki ora entuk to. Lah kenapa? Kowe adikku, bola-bali kowe adikku kok. Neng kene iki anane mung aku karo kowe lho, Blok. Iya aku ngerti ning kuwi ora kena ora ilok. Gelem ya? Ora. Kowe piye ora iso omong? Yo tak banting lho, Blok kowe. Kaya Kowe kuat-kuat. kuat, banting aku kuat. Ya kuat, Blok. Ora kena.
Ora dumuk-dumuk ngono ki to. Ayo tansah Iya. Omah ki wetenge kena iki. Iki aku saya menggebu-gebu lho blok iki. Lah ngopo lho? Nekat tenan gentone kan. Lekan no. Rono. Omborana. Kok kaya ketoprakan nang jero gang. Ben mepet Ben mepet dengkulmu mlocot ora. Ayo tatin ana tin. Ya waktu ya terus lho. Bangku nek nganti suminten wani nyekep kowe tak kebruke cempol. Suminten Ana sapa? Gendong nganti nyekep kowe tak kebruke sirahe. Aturan kok arep tenanan suwe-suwe. Oh iya. Aku ae kok kurang ajar lho. Kurang ajar. Njaluk apa kowe? Kowe tak alusi ra kena saiki kowe tak waneni aku dadi wani karo kowe saiki. Oh, kapokmu apa? Piye arep tarung apa piye? Njalukmu apa? Ayo tarung. Sing mati sapa sih ki? Bareng. Mbok ora ngono kuwi toto. Aku ki kan ngelingke kowe kak nganggo cara apa ngono lho. Ya kuwi mau blok kowe iki pokoke ngladeni aku. Aku ki wong ora seneng karo kowe kok ngladeni to. Lekan no. Cemplok. Apa? Kowe kudu gelem ngladeni aku, Blok. Ora sudi wong aku ora seneng karo kowe kok ngladeni iki terus tamriye piye nek ngono kuwi? Aku ki watake begal lho, Blok. Aku ora wedi. Nek ra wedi kowe tak rudo pare peksa, Blok. Ya aku iso mlayu. Kowe arep mlayu nang ndi, Blok? Ya sak arepku sak mlayune sik. Ora gelem ngladeni aku tenan kok. Aku ora seneng karo. Bela. Tok. Akhirnya minta tutup gokongan iki wedi. Ampun, Pak. Mbak ket mau diterus bari peksa lagi saiki lagi wong. Kok malah aku lho. Aku kok gemes dhewe to. Ampun, Pak. Ampun. Apik kowe ya. Iya, wis. Nyanyi ditenya. Kok ndak lali aku. Lho kok mak ilang ya? Oh, siapa? Ilo sih tekukan. Oh, tak kira 500, bener 200 kan. Wis rasamu ya. Kok ngopo nyembah barang? Kalau tadi nganu rape kok. Dido merotatin. Iya. Nah, tambahi satu. Seneng banget. Sesuk ra nyolong. Ya. Gah aku senengane nyolong apa-apa. Ora ngemis sesuk. Kayak tadi dikai. Ngapa? Siji, loro, telu, papat, limo. Loro piro? Siji. Aku siji. Amin. Loro. Ya. Aku loro. Iki. Iki mung siji. Ya nek wong lanang iki kudune ngalah karo wong wedok. Iki gandeng loro dadi siji ta? Terus piye? Digadokke yo.
Ben nyopo, ben mana? Iya. Didum sing adil. Oh. Ya kowe 150, aku 150 ngono. Oh, ya. Adikane wis kok. Kowe sudah barani bojone aku ora tanggung jawab lho. Kena iki bojone ngono. Iki wis rahmen kan ora tenanan. Aku nonton lho ngombengi cilaka kowe. Aku ora tanggung jawab ora. Iki sampun nggih. Kowe nembang sik. Apa? Ayo, wah kaya ono sing nyuwun liwung. Iya. Liwung kalih sinten? Aku ki nek ngene iki ora iso piye-piye. Iya, mah penonton ngersake Mbak Prastiwi ya Mbak Prastiwi. Ya ora apa-apa. Ayo yo, wong dikarepke penonton wong nek kene iki disuguhke penonton kok. Piye ngopo kok ngatur kok meringis-meringis ngopo? Iki ngasor. Piye? Kuwi jajak njaluk aku. Hah? Kuwi bapake. Ya ora apa-apa ngefan kok ya. Ya, biayi loro. Bu Prastiwi karo Bu Tatin. Ya. Nggih. Monggo. Dadi liwung. Ya. Dadi liwung Oke. Ora padha iringane kowe glelek kok. Iya, ngawa, ya. Cinta
Aku ora tanggung lho nek Kang Supan tenan. Matur suwun Bu Prastiwi karo Mbak Tatin. Ya tur dasare wektune ya wis entekno ya.